Mbak Indah, apa niku lapo Mbak Indah? Lapo sampe niku laye-laye koyo pindang ae sampe niku. Iya apa? Lapo seisuk to. Aku kabeh iki lho aku kangen kabeh. Lapo kene mlebu rene. Ono apa? Mbak Indah, ben wingi mari tak kandhani ta lah ya. Ben wingi bawa nang ome yuk tum jam piro? Oh, jam 4 sore. Pola aku anu dikebarengan nek bengiku. Sampe mbok jam piro? Jam 8 kan ini ndelok tontonan dhisik iku lho ndelok biduane videoane elek pisan. Elek. Suarane ku koyo ngono. Niku wong nyanyi yo. Sapa ya disnyanyi tangku ambek bojoku lek kok nyanyi aku kate nyanyi nang ndukur. Sale kalau sing nyawer pisan. Walah wis. Nih, sale berkate lho apa sampe? Apa? Tenggo situ ambek pucuk tuwas bowo 100.000 ya. Aduh wis ta lah. Ya apa rek sampe gak rewang. Nek rewang yo dikeki pengen memang rewang gak dikandani kok kon rewang. Pengen dikandani ta rewang. Yo gak wong aku yo gak rewang. Aku mek bawa tok sore wingi. Ya aku kebarengan uang ya. Ya wis aku bawa sore. Gak ngono ya ndak sore kan enak. Lah ya jam 8 iku masuk wis entek kan seharusnya pakai wong gayo iku sik wae lho wong kok iso gak persiapan blas ta ya apa wong iku. Lah salah lah apa bobo kok cik bengi me barekan ambek ndelok tontonan iku rek. Sampe niku sik pepek iwak-iwake barang sik pepek ono persemanan, soto, rawon, bakso, kupang do wis kari mele. Embo aku iki. Aku ya apa kate embo wong kari soto tok ya apa soto liwake titik kan mine pisan wis embo talan salah asin wis salah dhewe sik kok bowo kebengen ngono. Ya iku sapa sing duwe gawe iku lho ya Allah masuk gak persiapan jarene ae. Iku oleh juragan anake sing lanang iku oleh juragan. Tibake nang ngene emang jarene gak ngrasani. Lu kan gak ngrasani mek ngandani takok tok Mbak Indah. Ya apa sampean iki wis? Padha karo goro lek ngono wis mulih aduh wis salah si gulu kenger. Mulai. Aku durung mepe umbah-umbah. Iya, nah saking mau liwat iku lho kate tuku bawang nang ngene kono. Wis aku ati mepe-memen durung memen tak mulih sik aku ya. Wis assalamualaikum. Lah ya salah sira kenger seisuk wis diteri omongan dijak rasan-rasan mau jare judule. Gak anu aku gak katene ngomongi wong ya gak rasan-rasan tibake cerita jare sing iwak itu pitik dodene asin aduh